pira kata California kuwi? Kurnia, California. Saya medun iki. Pira? 8. Eh? 8. Dikirim mutune bendino. Sopo? Isti. Oma. Tapi Oma. cilik to. Ya iya lah wong paringan ki kok milih piye to kowe iki. Los ae tapi los ae iki yo iki kok sopo. Nah, Dek Pre iki. Mula Dek Pre rong tangi. Wes pre kancamu sawan ini iki lemu slot alon lenggat. Tak dodoi Dek Pre, tak dodoi. Tangkine anyar Dek Pre. Beda anyar. Ngomongan duren kowe Kang. Ora. Sole Kang ora to maksud dele. Iya to loro. Karane gede. Kene susu dele. Di padha ae. Lah mbuh nek karas duwe apa ora ya? Ngerti sak jerone karak Kene. ya. Eh? Mekople. Embo. Kayak cilik. Arepmu ora duwe karah. Iya kan? Alah iya. Tahu guys. Beda plastik. Iya ganti cilik. Lah ya rego plastik yo. Nek opo ora ya? Enggak lho, cacah. Ora ya ora anu. Ora apa-apa iki rada cilik bolo.